Ini pasukan ngentekno beras. Pasukan mangan dhewe ngentekno beras. Lah iki tuan takur. Kayak pasukan ngentekno dami kae. Lah iya. Damene yoyokan lur. Mumpung ijo-ijo. Langsung dibabat entek nganek iki. Wis to. Hati-hati. Langsung dipol lah wis, Pak. Musim ketiga bluro, oyo-oyoan kanggo pangan sapi. Ini ya. Ayo lur. Inilah wilayah Kabupaten Bojo Blora. Saat ini panen raya dan alhamdulillah oyo-oyo damen. Carane mek damen ngene lho. Iki parine ambek damene akeh sing mek damene. Ana sing produksi pakan kutut.